musim penghujan nih kok mengendaki sing niki. Usiane pendek. Dadose doyo-doyo ndang panen, ndang babat lahan ini, ndang nanem meleh soalnya buru MT kedua nih, musim tanam kedua itu wau sik entuk udan sing cukup kan ngoten. Gen iso tandurne. Tandur meleh. Sing tandur neh niku nggih kudu genjah napa sak-sake? Mboten, nak sing tanam kedua niku gak harus genjah soalnya kedepane niku kan pun mboten tanam lagi kan mboten. Kira-kira pada sing murah napa sing sak biasa? Nak terkait benih. Sing nandur kedua niku lho. Harga benih. Mboten nggih, golek sing hargane murah napa sing harga benih masyarakat. Sembarang. Mboten, harga benih untuk masyarakat mriki niku biasa benih yang mahal. Soale jaga anu niki produksine sae kan ngoten rata-rata sing mahal. Engke nake benih niku murah hasilnya sithik, sedangkan nake tanaman jagung niku wau kan pembiayaan sama, mulai tanam pemupukan sae biaya panene sama, tapi nake sing murah mengke hasilnya gak sesuai kali harapan kan ngoten. Jadi pilih sing terbaik lah intine ngoten. Pak Yani niki nuwun sewu. Naga kali si mantul niki nek pengamatane jenengan lebih susut sing pundi nggih. Nah, secara warna niki tetep merah. Merah sing si mantul. Nggih. Terus nek susute ketingale dengan kondisi ngoten niki kan lebih banyak susute si naga timbang si mantul. Oh, sing mantul mboten dekok-dekok. Mboten dekok-dekok kan ngoten. Pengamatane Pak Yani ngoten nggih. Nggih. Padahal ini usia sama loh ini, satu untuk dimplot, satu tempat lokasi sama ini. Padahal lebih genjah si mantul, menurut jenengan, di lahan ini jenengan. Nggih. Harganya itu tumbas pinten Pak, kalau ini, si mantulnya, terus ya kemutan? Oh, sing ini dimplot si mantulnya? Nggih. Nek sing naga nggih dimplot? Naga beli Pak. Lah ini kok sing enten bore gede ini? Nggih. Niko ngin pulang. Oh. Tapi siap, siap. Sudah beli. Dimplotnya kemarin cuma dikasih 1 kilo. Oh, yang lain beli. Nggih, nggih, nggih.